pasti orang kok mungkin. Karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika. Trennya mereka menjadi kafir apa menjadi muslim? Menjadi muslim. Anak turunnya ya muslim. Di Argentina yang minoritas juga gitu, di Jerman, di Australia. Trennya. Makanya wajar kalau orang-orang non muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu. Karena trennya tetap mereka itu enggak menjadi kafir. Makanya meskipun mereka ada kiai, tidak dai, atau ngaji sawi, tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola, tapi tetap Islam. Padahal Islam menghafal Fatihah tok atau sholat, ya tetap nyabu, ya tetap, ya agak sih tetap nyabu, tetap ngegeng, tapi tetap Islam. Dan pertama orang Eropa belajar Islam, lebih orang Islam sih nggak sholat kan, lucu kan? Ya tapi tetap dia gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz zulumat. Nah kena macam Quran es kaya aku udah dadi wali. Nah ora sarja arep-arep dadi wali. Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina aman. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum wis dadi wali. Terus keren ya soalnya, ya wali, ya bukan wali amatir, gue langsung papan atas. Mestilah Allah biar mbak sing tikan, tak kira percaya be pangeran. Allahu ti Allah waliul ladzina amanu kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian ndonga apa ora mandi berarti gak wali belas ya. Ya mukmin ngono. Kalau ndonga nganti sungkan, kok kathah mandi, kan ora jarang ndonga. Nak kepeksa itu banget berantane ning pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang kalau ndonga aja. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan ya tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kowe dadi manusa tak dongakno, supaya sing umum-umum menawa. Nah niku sering kula donga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Basim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk, tapi utekem kan gak tau khusyuk. Jadi mukhalafah berontak wae pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo nek ning apal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel, jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kalau betul nanti ijazah, kena utak-utak berontak itu malah. Pucat kan? Nah ngerti kok gunane duha apa? Ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure, mesti ana nure. Karena tadi, kalau angker maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minadz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah patil nafidah, pasti terlaksana. Tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulanya aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan ilat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit, saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang, itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon di roh.
Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al asbab al katsifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Memang bahasane wong-wong goblok. Jadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salat ning Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokoke iso. Iku malaikat jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kemana rai-rai wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Lah jane kita terangno carane dadi wali ku kathah, tapi maksudnya kan gak dinyali untuk daftar. Jadi terus piye ya dadi wali apa dadi wali? Dadi wali yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih apal. Emil endi? Wali. Ajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Ya, masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga iki sesuai dadi wali. Lah ada wali itu yang dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual, raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning ndi disio. Bahkan bojone wae. Itu peluang itu juga peluang. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekadar masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampai di Australia, itu mau potongan katut kan yono. Tapi kue nak ngelarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cilik-cilik tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Wis kira usah kuwatir. Engko nak imanem wis sah, iku tetep Allah mensifati dirinya yukhrijuhum minadz zulumati ilallah. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minadz zulumat ilallah. Saiki bukti paling gampang, Islam ana ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran, gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye, mungkin ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane dora para pangeran kelira-keliru berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asli ini sing TKI iku. Iku asli. Gaji di gurunan gawe masjid. Dia ini teko wis ditukokno tiket. Iya diundang difasilitasi. Nah, berhubung dekne kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun. Anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah Mas. Kamu gaya-gaya non diundang buruk populer. Ora ono tarbiyah blas, ora ono apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke. Jadi ini penting. Terus kowe nak kepengen para pangeran, bayangno dadi ulama dhisik. Kayak apa tersiksanya? Akhirnya ulama dhisik tasyafi itu menghibur diri, tasliyah bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama annas. Nah itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunya ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone.
Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira untuk pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun, wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning donya melarat kere. Anak wae lho ora percaya. Lu jabat RT dilorot. Niku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misale buat ate muflih, pokoke anggere gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkeme elek, bejoku ning ndi le, Mbak. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya benar Ibnu Abbas, kalau ada dawuh pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang, tapi karwan mesti menang di akhirat. Ning dunia itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digandaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nanggu status manusia iso kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kira sampeyan dadi nabi malah ngarah. Gak misalnya orang nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya ku ulama jelas orang mubaligh yakin ulama, orang mubaligh. Mulane ana ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama kok mbok ulamakno iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama saleh ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran yang nganggo aku manusa repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status nabi pembawa kebenaran. Makanya ndongane masyhur, ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan pangeran grup kutok. Mboten grup BA ya grup Kanjeng Nabi. Iso bae ya grup lah, cara saiki napa? Grup. Ya, tapi buatan grup A grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isoba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan pangeran niku. Sing roh nak jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud itu ceritane kene, bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Amat baleni nek. Lah kan Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang utawi lu ha. Benan nas. Yo sentralno aja kowe kok marai keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nek kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kula mesti bener ya wong kula anut pangeran dalam bab itu. Dadi Kanjeng Nabi dikalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan. Kok perang Uhud ku sunik wong Abu Sufyan bareng kalah yo. Baleni lewat, yo. Kapan yo melane Uhud itu ning tarikh sini Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud tapi iki seri ajane. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Itu ya halan, satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi mawas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok wamuk dunia akhirat. Jadi saya Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'aba wa wajadaka dhallan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai enggak? Selesai wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wa wajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal maknanya situ. Alam yajid kayati manfa'a wa wajadaka. Terus wa wajadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin. Fa'aghna, maka Allah memberi kecukupan.
Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola amlam yahsul. Hasola yaiku ana futuhat Mekah, ana Fatu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawe ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin ya halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna hale. Ora kok jelek-eling bareng ana wong kiai. Oh dhisik sekolah atau muga kiai. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis jelek-eling kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae ta. Lah nang ngono kiai ra nek dipercaya kabeh mesti tau. Tahu goblok nek pondok tahu tangan, semacam-macam. Lha iku halan duna hale. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna hale. Lah repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bariku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati Nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe ithaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan mantaraka malan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa mantaraka dainan fa alayya qada. Sing diutang lapor aku tak saw. Masyhur hadis iki. Dene ra ro sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono melarat tau sugih jawab. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi fikir. Lah pancen kowe mubalek ora wong alim. Ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham lho. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan Muhammad itu dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku kemarin. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarate pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Mesti pilihan di dunia akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Koyo kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo koyo kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil, duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dan jelas bahwa jadaka ailam fa'ana. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Yo ngaji kok ora khatam. Itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, dicari Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho. Terus piye? Ngono ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato. Sawo kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Jadi kayak gue, kadang kan sugih sira salat, kowe duha terus ra sugih, kono sira tau salat, sugih. Lha iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung, wis padha menusane ben kono. Kemlah di status manusa atau status hak. Hak yo ora terus manusa. Lha iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam ora khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Ana ulama sing salah iku jebuk tangisi, iku paling zalah kepleset.
Nah orang lama saleh pancen awale kan pancen ulama, kok ribet. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal-hal yang lain, pancen orang. Kayak ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru nabi ku melarat ngene-ngene. Lha nabi kok disifati melarat, itu maknane fa'aghna piye aja. Kena darane nabi melarat, terus kena maknane fa'aghna piye? Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nek tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur. Ayo kan takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Oh, ora karu-karuan. Ayo milih dik. Kanduri sarung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Ngkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli pengiran Isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Lalu diantara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir mikir orang lain fa'amal yatima fala taqharu amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Jadi aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi isbar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok tuh. Akhirnya sregep terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya jadi anggere ana cerita asal ijek donya ku halan duna halin. Eling-eling ku diantara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblok ku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ra percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ra percaya. Kok iso cek ku dadi kiai ku sekolah ra tau munggah. Pemene gurune ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggape ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Mulu. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan saking ya dong ya dadi ngaji tafsir iku ambek ulama. Yang ambek nopo ulama, karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ono ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti debab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Dadi zahire iku beda-beda. Kan ning Quran kan zahire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna halin. Ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Ya mayafirul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, Firor ya Firru ya satu kondisi. Jadi kan misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu asal lari, paham ya? Yeah. Mungkin setelah reda golek anake, golek bojone. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa melayu kabeh. Tuh mbok bayangno melayu terus. Lha kok ketemu anake ya melayu ya tahu saiki wis ora kan yo ngono. Ntek ngono kok ora iso. Dong ya iki. Nggih, dong. Dong nggih. Wes sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isin nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru ya duwe isin ngawur. Mulang ya ini ya ana goblok ya isin ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya ra isin wong ikhlas. Wong ikhlas ora repot tuh. Di murid ra paham ya ora isin santai. Mulane ikhlas nak kenemenen ya dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku bener setuju mbek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali.
Ya mergo ikhlas iku yo ono ngawure. Nah, mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik. Lha jelas dawuh sinten Imam Ghazali sering riwayatno niki. Anna sukulluhum halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisuna ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bahayane terus di murid goblok ora isin santai. Kan mulange ikhlas. Gak kasil ya ora apa-apa. Wah ya repot ala khotorin azim. Dadi mulane kula niku apik ikhlas temen-temen yo mau. Karena kok akhirnya ra diisin. Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terjememeng, sepaham ra paham kok pangeran. Repot. Mana akeh lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemeng dari alasane sing mahamno pangeran ra aku wis suwe lah ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet yo ora paham tenan. Wong diterangno jelimet ae ora paham. Lan kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanyano ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. La'allaka bakhi'un nafsak. Sampai Nabi ku tirakat, aku terus dadi nabi ta ora ya wong ora paham-paham iki. Lho masyhur hatta hamma antaradda minal jabal. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih taradda minal jabal, masyhur ini riwayat-riwayat. Enggak usah diterjemah taradda minal jabal. Lha iku disebut la'allaka bakhi'un nafsak, muhlikun nafsak. Muhammad coba pikir nemen-nemen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, mek pangeran ora usah. Ora paham ya bakat to. Tapi misalnya aku dablek iki salahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta opo? Ya tunggale kok mubalik karuan duwe urunan disangokno kok tenang iku piye. Boyo tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal tapi ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane udor tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe nggo alpat mbok yo ono tersiksane to dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa. Dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku gurune. Yo kudu ono bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa lah yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran sakit mek kekasih la laka bakhiun nafsak mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya tetep dipikir wong Kanjeng Nabi wapian. Itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai-kiai agar latihan ikhlas. Mulang terus grembeng mbek turu. Ketakoki kena apa, Mbah? Ikhlas. Mana benar digojol ke wal mukhlisuna ala khotorin azim. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mereka tuh biasanya ora peduli. Kenapa orang ninggali warisan anak putus kabeh pangeran ben kono. Ibarat ra digekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi orang ono wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya orang tok hidayah atau ora pinter atau potensi neraka itu tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala ardo wa waqidun ummati finnar. Kula tetep boten ridho. Nah, salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ngene ora kok terus Nabi ikhlas jol setang. Ten neraka iku terserah le Gusti. Niku kaulane jenengan jan nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Kalau ana wong mbek salah mbek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate Nabi gampang. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi? Bingung. Dadi ulama kuwi ora bingunge. Milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darane sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa to. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Ya jawab. Iki lho iki rombongan dosa atau rombongan taat misal. Nak nganggo fikih iku apa? Tapi nak nganggo fikih ngilangi goblok iku wajib. Blojo iku wis cukup umpama bojomu qanaah.
Berarti kena nang omah malah dosa. Mergo ora ngilangi. Goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik. Ya sekarang fikih ya, no? Fikih. Milih iki fikih yang pertama kedua. Ya sudah pinter nek semacam. Semacam diulang ana gunane, diulang ana gunane. Jadi ikhlas itu ya ono ukurane, napa ikhlas itu ono ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa. Diutus pangeran, Nabi wis dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku, Mat. Wa ma anta alaihim biwakil, terserah aku, kira usah mbok pikir. In alaika illal balah, kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani pangeran, la alaka bakhiun nafsak. Ya tersiksa. Mergo ciri khas orang peduli itu tersiksa. Direwangi tahajud, direwangi qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil wis wante, ben kon. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mergo mau aplikasine gak pas, presisine gak. Dadi anggere gak ikhlas terlalu ambisi, anggere ikhlas terus cul setang. Dadi cara gawe ramuan ora tau bener ngono. Pancen ra bakat ulama ngono. Dadi nak ya mau nak sing ikhlas cul setang, nak sing mikir ambisi. Wah, murid dipikir tenanan, jebule di manajemen, ziarah wali songo golek selisih. Swantri kon serwagam wabe, jebule golek selisih. Agar terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar sing ikhlas mesti dadi cul setang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama. Wong gak bakat ulama nggih ukuran ora bakana bena dalika qawama tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul anbiya. Nggih ukuran itu di tengah. Nang kadang kula sering bingung, ngadepi wong salah mbek pangeran yo bingung. Ape gedeng awade nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi? Lha kok qawama harus digaris tengah. Nah kowe kan gak bos menghujat yo over. Nak belo yo over. Paham ya? Ya sih bapak paham ya. Paham tuh, paham nah. Kayak latihan bahasa Arab. Lalu kalau ada ijazah ama ora cocok. Ajas tukum sebenarnya. Mobil nah, itu waktu kali latihan bahasa Arab. Fahim tuh? Fahim nah. Understand. Repot. Kesuai anut pengiran ya ikhlas yo ana takarane. Kayak ikhlas ana takarane. Jadi eling-eling dadi dawuh ulama-ulama kalau dikatakan Islam menang iku maknane halan dinahan. Sing permanen itu bil barohin wal hujat. Itu kemenangan secara permanen bahwa logika yang sehat pasti mengarah dukung Islam. Mulane Allah mensifati kul falillahil hujjatul baligh. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Nanti sakniki kula wis mati-matian tenan. Entek ngamek lah kula kepengin Islam itu dikenali lewat hujjah. Wis entek ngamek. Lan kula nggih nate macam-macam lah, nate ketemu wong pinter-pinter teng Jogja, teng Jakarta, termasuk ketemu non muslim. Karena mereka yang sekuler ya banyak. Jangan kira semua orang non muslim juga yang sekuler banyak. Enaknya yang sekuler kan mau diskusi Gus Afif, mau apa? Diskusi. Dan kalau diskusi kita tidak perlu khawatir, pasti yang menang itu Islam. Saya pernah ditemui banyak profesor, Bapak kalau Indonesia ada sekolah perbandingan agama, Anda setuju enggak? Ini karena sudah era global. Saya bilang kalau ada ya saya setuju, tapi saya tidak menyarankan. Asal yang dikaji Islamnya bukan orang Islam. Kaji orang Islam copet ning Indonesia agar ketangkep ya. Islam. Koruptor agar ketangkep ya. Islam. Kadang ketua Islamnya mah. Nah, Menteri Agama ketuanya mah. Nah, kadang yang ketangkep malah Menteri Agamanya misalnya. Loron. Banyak kerajaan Islam sing kadang diseliru faqal arba. Ayo selir-selir ning kerajaan-kerajaan ceritane ku papat ta sak dhuwure kira-kira. Lha iku terus misalnya dagang hukum Islam ra. Makanya saya bilang, tetap ono gunane. Wong koyo kula tetep ono gunane. Kula sering diskusi. Dan mereka mendengar saya. Saya enggak apa-apa asal yang dikaji Islamnya bukan orangnya. Nah, Islam kan waras. Nah wong ya empo. Sing waras sing ora ya. Ya matu-matan. Wonge loro tok, nek umat Islam sing kumat iku tok.
Lah ya kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Bener wong Tuban, bener wong mabuk ya. Umat Islam kok mabuk ora kok Islam sing kumat. Tapi kalau yang diteliti apa? Islamnya enggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang itu Islamic Studies itu orangnya. Makanya kita sering di barat itu agar muni penelitian Islam itu orangnya. Sehingga diceritakan kerajaan Islam di sini istrinya banyak. Itu kan terus kita terus bingung kan. Makanya saya bilang yang diteliti itu Islam. Atau misalnya ada Islam ya Nabi Muhammadnya lah, karuan bener. Cuma kalau neliti Nabi kan tidak gampang juga. Karena mereka tidak baca banyak kan. Ya soalnya gampang Islam. Ya gampang Islam loh Kiai Mansur. Karena kalau Nabi itu kan figur yang aktif. Ya figur yang aktif. Misalnya mereka neliti ternyata Nabi perangnya saja. Terus gak neliti bahwa Nabi perang itu hanya lidifa untuk mempertahankan diri. Terus akhirnya mensifati Nabi itu membawa Islam dengan perang kan ya repot juga. Jadi menurut saya, terus saya ditanya, Bapak siap jadi konsultan? Ya. Tapi syaratnya tadi tetap Islamnya itu apa? Islam. Dan kita tidak perlu khawatir, pasti nanti happy-nya itu happy endingnya tetap balnak qadhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahi. Ketika hak dan batil ini benturan pasti menang hak. Asal Islam versus kufur loh ya, bukan orang Islam versus orang kafir. Karena kalau orang Islam misalnya ini nyon sewa ada oknum orang Islam penjahat, koruptor. Jelas yang wong kafir itu baik secara sosial. Bebandingno yo nyoro ngono kae. Sing wong kafir men nulung wong sing iki. Ini kan kacau kalau pakai orangnya loh. Loh enggak, misalnya kayak Swiss, negara yang teduh, yang damai, yang makmur. Sementara Syria, waco. Milih mana kamu jadi orang Syria atau orang Swiss? Jadi pilih ada uang jadi uang Swiss misalnya. Kan yo repot nak diukur secara sosial. Tapi nak dipikir secara Islam, milih di ke pangeran telu besito. Milih di faham sing darani alam ini dimulai ketiadaan mbek dimulai wajibil wujud. Milih di kayak wong sing tahu diri sujud ning pangeran ambek wong sing ora tahu diri ora sujud. Milih sing sujud. Senajan tau kowe dhewe ora tahu sujud gak apa-apa, iku urusan mbek pangeran. Tapi logika itu kan mesti terbangun. Ya misalnya kita ditanya, kamu simpati kepada yang sujud sebagai ekspresi tahu diri seorang hamba kepada Tuhannya atau milih orang yang tidak sujud sebagai bukti kebebasan demokrasi ini. Mesti orang kan kalau nalar kan milih yang sujud. Karena pertanyaan itu bisa untuk sosial, milih mana pembantu yang tahu diri sama yang tidak tahu diri. Mesti jawabannya milih yang tahu diri. Nah kalau argumennya diadu begini, pasti kita nggak ada masalah kan? Lalu jenenge apa? Membela Islam bil barohin wal hujat. Lalu disebut qoja'akum basairu mirabbikum. Jadi yang penting itu basair, yang kita jaga itu hujah apa? Hujah. Kalau personalnya orang yang bulat. Ono hafid medit. Lah wong kowe ku hafal Quran ora tau ngekeki Quran. Kono ora hafal Quran sering nyangoni wong hafal Quran. Berarti kan wong ora hafal Quran biayai sing hafal Quran. Lho sing hafal dhewe ora tau biayai Quran. Kan kula beberapa kali nyetak Quran tak puluhan juta. Ki kula bayari piyambak. Gue iling-ilingan aku seneng Quran tau dhuwitku entek go Quran. Kula nate haji sesuk 12 juta tak tukokno Quran. Lah kowe hafid selawase entuk wae ora tau ngekeki. Kok kon barokah yo wis. Kowe dadi mubalek seneng Islam mentuk. Kapan kowe ngekeki Islam? Nek takoki pangeran ngono piye? Ora wani. Mungkin ora tau ulama, ora tau mikir. Boyo mikir. Wah, mesti do ngaku kabeh. Gayane ndak tobat. Biasa wae paling umat-umatan no. Sange apik-ade pangeran wae ya, kok. Inna wa yabsutu yadahu bil-lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar yatuba musiul. Mane kula iku ngadepi wong salah ya bingung. Bingung ku mau ape tegas sebelum pangeran dhewe nyifati dzate Ghafur. Ape ra tegas wong salah kok ora ditegasi. Ki milih ndi aja. Bingung lah. Kayak mau kowe ngaji lho, status iku tarkul wajib li asli sunnah. Apa izalatul jahli wajib? Milih ndi? Partai izalatul jahli apa tarkul wajib? Izalatul jahli. Izalatul wajib iki
Wajib. Mulane bodhomu iku ijekno, ben nak ngaji ku sah. Langi-langine sithik-sithik wae, mergo sunah pangeran latar kabuna tobakon antuk. Kawan pangeran nak gawe sunah iku kon apa? Kan sithik-sithik. Bertahap ya, mulane ngilangi bodho aja langsung. Anak dibelo seneng bayi. Pokoknya nak ngaji ku mbek ulama, ya nak ngaji ku mbek ulama. Ana hiburan gak apa-apa mbek sapa kono tak cekel ya ngono apa? Hiburan. Walau saya umpama ngersakno sapa Allah masyraku mongko ora ngakoni syirik sapa ngakeh. Dadi Allah kadang istilahno syirik iku ya ngono sederhana. Wis sama terus mbok pikir nemen-nemen. Umpama aku sing karep wong Islam kabeh, mulane ora ana wong Islam macam-macam wis ora mbok pikir. Kabeh dalam kendaliku. Jadi pangeran kabeh dalam kendaliku. Walau saya Allahumma asyraku. Tapi iku jukti nak nabi iku justru tenanan sampai Allah sinasihati piyambak Muhammad, kowe kok tenanan oleh ngilangi kemusyrikan. Ora usah tenanan temen-temen, wong-wong musyrik ku ya sing ngarepno aku. Lha iku justru bukti nak nabi oleh ngilangi syirik tenanan. Umpama nabi ra tenanan apa ora dawuh ngono. Wong awale wis ora tenanan. Jadi nabi itu luar biasa. Jadi tadi ikhlasnya itu tidak ganggu hirohnya, tidak ganggu tenanane. Nah, wong Jawa kan gak muni ikhlas mesti terganggu semangat ya. Oke ikhlas. Kadang salate ra benian, mergo wis ikhlas. Terus saking ra peduli dhewe wong salat ya ora sikatan, kan gak perlu jaga penampilan, mergo ikhlas. Luwe kok. Lah nek kiai sing ora ikhlas ngono. Jaga penampilan. Apa kata mereka kalau saya khutbah kok dalam pakaian yang tidak rapi? Ya ora ikhlas, malah sing dipikir apa kata mereka. Lah kok sing ikhlas ngono. Khutbah berrokokan terus diusep-usepno. Khutbah mbek ngantuk mbek jarene alasane. Repot. Berarti mesti kutubnya itu padha ra bener. Nah Islam itu wakana bena dzalika ada seperti itu, takarannya ada seperti itu. Kan kula eling-eling dawuh Bapak. Istiqomah ya aja tenanan ha. Nah istiqomah tenanan udah dene ngugemi. Jadi misalnya ana imam masjid alasane istiqomah itu tuwek watut tetep ngimami. Alasane istiqomah. Akhirnya kader liyane ora dikesem. Akhirnya kan iku istiqomah apa nguasai? Nguasai. Ana keterusan ngono iku lho. Nguasai khutbah kelira-keliru wis otak watuk tapi akhirnya alumni liyane ora dikesem. Ya tapi misalnya terus dekne aku